Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso tapi kudu tak terima wong tuwa ana kaya ra ana ning dikasih sayangi sing kaya jaliyane bapak ibu bingung dhewe dhewe yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Terima kasih. Ora ono sing calon dilahirke ning keluarga sing koyo ngene. Apa anane kabeh
iso kuat kalungane. Perkara disangka wong tuane, kudu iso ngadeg diri ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. Ngene men anak sing rusak omahe. Cet cet cet. Terima kasih.